Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, hai, hai. Sugeng enjang para siswa. Pepanggen malih kalih Bu Irda wonten ing piwulangan basa Jawi pertemuan kaping kalih nggih. Saderengipun diwiwiti monggo sarengan maos bismillahirrahmanirrahim mugi piwulangan mangke saged kalajengaken kanthi lancar lan boten wonten halangan punapa nggih. Saderengipun Bu Ida jeng ngemutaken ngelingaken ingkang kala wingi piwulangan kala wingi ingkang sampun para siswa sampun sinau nggih menawi babagan ingkang kapengker nggih menika mengapresiasi cerita wayang. Dados para siswa saged ngapresiasi cerita wayang Ramayana ingkang ira-irahipun Hanumanduta. Ingkang kapengker sampun sinau nilai moralipun punapa ingkang wonten ing serat ingkang wonten ing cerita Hanumanduta utawi amanah napa mawon nika kalebu unsur intrinsikipun. Lajeng ugi sinau tembung mawon ingkang pun awrat utawi angel dipun mangertani nggih sampun dipun serat. Lajeng nggih sampun gladen critakake maneh cerita wayang Hanumanduta kanthi basa Jawa ingkang sae. Pun gladen nggih sedaya menawi wonten sing dereng ngempalke tugas ngantos dinten punika nggih nek saged ngempalke dados mangke boten ketinggalan nggih. Ing piwulangan punika mangke Bu Irda ajeng ngaturi pirsa babagan ngapresiasi teks piwulang serat ulang reh pupuh dendeng gula. Macapat kalih ngemutaken bilih macapat tawi tembang punika nyekar nika wonten 11 nggih. Kalebu dendang gula. Semester setunggal punika kelas 3 ingkang dipun sinaoni nggih menika ingkang dendang gula. Kaleresan mengke tuladhane dendang gula slendro pathet sanga. Tujuanipun pembelajaran utawi piwulangan basa Jawi punika mangke dinten punika mangke supados para siswa punika saged ngapresiasi teks piwulangan serat ulang reh pupuh dendang gula. Dados mangke Bu Irda ngirim gladenipun Pak Agus. Dados Pak Agus mangke gladen nyekar utawi nembang nggih punika dendang gula slendro pathet sanga. Para siswa supados mirengake kanthi permati mangke Bu Ida ngirim lewat voice nggih teng grup niki mangke dipun mirengake kanthi permati gladenipun Pak Agus nembang dendang gula. Samangke menawi sampun mirengake kanthi permati wonten tugas-tugas ingkang Bu Irda aturi pirsa kangge para siswa sawise mirengake gladen tembang saking Pak Agus nggih tembang Gandeng Gula. Ngemutaken babagan tembang hubungane kali tembang punapa? Mangke babagan mengenai tembang ngemutake piwulangan kelas 7 lan kelas 8 babagan guru wilangan, guru gatra, guru lagu
napa niku guru lagu, napa guru wilangan, napa guru gatra punika mestinipun para siswa sampun mangertos nggih menapa guru gatra punika bla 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 bla. Tesih emut dereng. Wonten supe nggih Bu Yuda emutaken guru gatra punika cacahing ukara wonten ing utawa cacahing baris ana ing sak tembang. Dados gatra punika baris nggih, jumlah baris. Guru gatra punika cacahing utawa jumlah baris wonten ing sak tembang. Kados nek tenggene puisi punika kan wonten pinten baris sedasa baris. Berarti nek guru gatrane nggih sedasa kados ngaten niku nggih. Dados guru gatra punika jumlah baris wonten ing sak tembang. Lah mangke kan tembange dendang gula. Dados mangke dipun upami wonten pandangan utawa pitakonan pinten guru gatrane. Lah mangke para siswa saged ngetang. Oh, wonten sedasa baris, wonten 7 baris. Dados namung serat 7 napa sedasa ngaten nggih. Salajengipun guru wilangan. Guru wilangan punika punapa? Guru wilangan punika cacahing wanda utawi suku kata wonten ing sak baris utawi sak gatra. Dados sak baris punika kan wonten upaminipun wonten malih tuladaning misalnya tuladaning 8 iku dados suku kata katane pinten niku dipun etang niku guru wilangan. Jadi wanda niku sejumlah ya wanda niku suku kata dados guru wilangan punika cacahing wanda ana wonten ing sak gatra. Lajeng guru lagu punika vokal wonten ing sak pungkasaning ukara. Dados sak gatra utawa sak baris punika kan wonten vokal, huruf vokal menika a i u e o nggih, wonten gangsal. Punika ingkang pungkasan nika u napa e napa o napa o u apa i apa a ngaten nggih. Niku guru lagu utawi dingdong ngaten. Lah mangke tugasipun nika pangertosan babagan guru gatra, guru wilangan, guru lagu. Mestine tembang. Lah ingkang jengene cakepan nika syair. Nek tenggene tembung apa sekar utawi tembang punika kan wonten cakepan lan titilaras. Nek cakepan niku syair, nek titilaras punika nek teng basa Indonesia tangga nada utawi nadanipun. Nah, nika lajeng tembang menika kan wonten nek teng ngene seni musik niku wonten slendro lan pelok nika sejatosipun kados kunci ngaten niku. Slendro pelok. Nek slendro menika nek teng seni musik nggih kados kunci ingkang wonten inggil kalih nek teng seni musik niku ada nada tinggi, wonten nada tinggi, wonten nada rendah, inggil kalih ngandhap. Nah, menika slendro lan pelok ngaten niku. Lah patet nika nggih ugi kunci nih. Dados slendro niku nggih wonten patet, 9 patet 6 lan sak piturute. Menawi pelok nggih barang terus 6 lan sak piturute ngaten nggih. Salajengipun mangke tugasipun para siswa ya Bu Yuda ngemutaken tugasipun mangke nggih ingkang wonten sekawan nggih mangke tugase. Gampil nggih sekawan. Ingkang sepindah sakwise mirengake tembangipun Dendang Gula saking Pak Agus samangke para siswa tugasipun sepisan nggih menika nyerat cakepan utawi syair wonten ing tembang Dendang Gula ingkang dimirengake mangke. Dipun serat saderenge dipun serat sae ingkang teng buku tulis kedah dipun mirengake kalih di teng orek-orekan riyin mangke nek pun sae diserat teng buku tulis, teng buku tugas kados wingi nika. Ingkang nomor kalih mangke nulis tulisen
tembung-tembung utawi kata-kata ingkang awrat utawi angel utawi sulit nek basa Jawa Indonesiane ing tembung dandang kula mangke ing tembang dandang kula mangke dados nyerat sing tembung-tembung angel kata-kata sing angel sulit lah kata-kata yang sulit ngaten nggih ingkang wonten ing tembang macapat dandang kula wau mangke. Nah, para siswa tiap para siswa menika benten-benten nggih. Oh, tembung ki aku angel nek iki mboten Bu, nek kula niki angel sing niki lah. Niku diserat. Sing angel tembung-tembung ingkang angel awrat diserat. Salajengipun tugas nomor 3 nggih diserat ugi. Pinten guru gotra nipun ing tembang dandang kula 3A nggih. Cacahing pinten cacahing guru gotra wonten ing tembang dandang kula ingkang mangke dimirengake. Ingkang 3B pinten cacahe guru wilangan wonten ing tembang dandang kula wau. Nah, guru wilangan dipun serat niku pergotra benten-benten nggih. Mangke dipun anu koma-koma ngaten nggih. Tuladhane sing 3B nggih. 7, 8, nah, bla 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 ngantos dugi rampung kantun gatrane pinten cacahe kan ngaten. Ingkang nomor 3C menika nyerat guru lagu nggih. Guru lagu kan vokal utawi dingdong wau a i u e o lah a i kantun u, i ya lan sak pitute. Mekaten nggih, soalé Bu Ida niki baterene sajeng low. Ngaten mawon. Terus ingkang kaping sekawan, ingkang nomor sekawan tugasipun punika gladen. Para siswa gladen sami gladen tembang kala ingkang dimirengake nganti lewat kanthi video. Video mangke direkam, dikirim teng WA. Upami mboten saged video nggih voice mawon suara. Upami mengke video wonten tambahan nilai nggih nek menawi mengke saged lewat video ngeten iki kados Bu Ida tuladhane ngeten iki langsung tatap muka terus nembang. Nah, niku nilainipun benten kalih. Mengke penambahan nilai ngaten lho, penambahan nilai wonten tambahan biji kanggo sing iso saged di video. Perkasipun Bu Ida ya kangen pengen ngerti parsulane si A si B si C piye kabare ngaten nggih. Kan mboten nate kepanggih dados pengen ngertos pasoryane para siswa kepiye ya Bu Ida pengen ngerti mangke gladen ampun supaya rasa mboten sagrogi ya kaya biasane nek awakmu mesti para siswa go pinter nek gawe video nah nggih dikirim Bu Ida videone iku nembang awakmu go nembang iku gladene dikirim lewat WA nggih Japri Bu Ida. Dados tugas 3 wau setunggal kali 3 wau dipun serat ing buku tugas ampun supaya paling tanggal tugas nomor kali pertemuan kali tanggal dinten Senin tanggal kali 17 Juli 2020 kali dosa dipun serat ngoten tugas tunggal kali nomor 3 setunggal kali nomor 3 ABC saat singkun kena sekawan kok gladen nembang ingkang kados dicontohaken ning lewat video nek saged menawi saged lewat suara mawon, swantene mawon. Nek menawi saged video bijinipun ditambah. Ngaten nggih, ingkang dereng ngempalke tugas wingi secepate ngempalke. Ampun supe ngaten mawon, perkasipun baterene Bu Ida pun low nggih. Ngaten mawon menawi wonten kirang langkungipun Bu Ida ngaturaken piwulangan menawi wonten kirangan Bu Ida nyuwun pangapunten. Cekap semanten ampun supe jagi kesehatan para siswa. Jaga jarak menawi medal ngagem masker rampung supe nggih pun kados ngaten mawon pepanggihan malih piwulangan candhaipun nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sugeng enjang assalamualaikum.